Bencana yang terjadi di mana-mana, baik itu gunung meletus, banjir bandang, itu ulah manusia atau tidak meresapi hal itu tadi ya? Alam itu ada goibnya sendiri, ada yang menunggu. Karena apa? Dari leluhur. Sampai nek sopo-sopo ngene iki dapat bantuan dari leluhur. Jadi sampean bisa menyatukan alam dengan diri sampean sendiri. Ini bukti, bicara bukti, Pak. Indonesia itu mana diwalik kalah. Negara itu harus tahu rakyatnya gini. Rakyat itu butuh apa? Yang membuat peraturan kan pemerintah sendiri atas namanya rakyat. Terus presiden mana yang pemberani seperti Pak Prabowo? Tapi Prabowo itu ya manusia lah ya, tinggal 100%. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Sagung Dumadi kalis ing Rubedo nir ing Sambikolo. Nah, kali ini di kesempatan hari ini kita bersama Mbah Usman. Kita akan bertanya-tanya laku spiritual beliau terkait kehidupan yang sudah dijalani. Nah, mungkin bisa disampaikan, Mbah, apa yang bisa dipelajari untuk generasi mendatang terkait ilmu-ilmu Jawa yang mungkin jarang diketahui gitu. Iya. Ini menyangkut paut, tidak mau membicarakan orang lain, membicarakan sejarah saya sendiri dan ada bukti kenyataannya ada. Jadi orang hidup-hidup ini, bicarakan orang hidup, kan membutuhkan semua orang kan kepingin, karpe kepingin penak ngono, kepingin penak, golek sandang pangan kan penak. Isane urip iku kepenak, tapi belum tentu. Ya, belum tentu kabeh karepe wong padha. Tapi berbeda. Berbeda jauh. Misalnya kabeh kudu penak, tapi dalane gak padha. Ana sing liwat kono, ana sing liwat kene. Ana sing kesasar, ana sing apa. Nah, ini bicara masalah kula dhewe, awak kula dhewe. Andai kata para pemirsa kalau mau mengikuti, ya terserah Anda yang menilai dirimu sendiri. Ada kalanya baik ya silahkan, Anda kalau ada jeleknya ya jangan diterima, dibuang aja. Itu ini membicarakan kehidupan. Jadi semua orang itu kepingin penak lah. Itu ada lakunya, ada laku. Lakunya itu satu. Ini bicaranya penak, disiplin, disiplin. Ya disiplin itu ada modalnya, Mas. Ngomongnya penak disiplin. Kalau pinjam bank itu, kalau sama nyaur disiplin kan utang piro dikei to. Tapi bisa nggak kamu disiplin? Kan nggak bisa. Ngomongnya penak. Iya, ngomongnya penak. Jadi ngomongnya karo dalam karo luar itu nggak sama, Mas. Ngomongin jopo ning ini tapi jero ini nggak sama. Semua orang nggak pandang bulu. Jopo jero ini nggak podo. Tapi nek sampean nglakoni podo jero jobone ambek jero ini podo, itu perlu sekolah dulu. Sekolah dulu. Itu pun yang lulus 1101 orang. Contoh gini ya. Sak lurungan sampean lho. Lurungan sampean. Orang yang sobong ini ki. Ya, orang yang sobong ini ada nggak orang dua? Dua orang gitu, ada dua keluarga. Kan nggak ada. Jadi orang yang sobong ini pilihan. Orang yang pilihan. Bukan sembarang orang. Tapi kenyataannya kok bisa? Padahal biayanya banyak loh, sampai ke sana ke sini bensin berapa. Terus di sini nggak dapat apa-apa. Rugi yang ya berarti nggak ada rugi kan, nggak ada sistem nyambut gawe oleh apa nggak ada. Tapi rasane kok iso tuku bensin, iki duwe sangu. Karena apa? Dari leluhur. Sampean percaya atau enggak itu terserah. Sampean nek sopo-sopo ngene iki dapat bantuan dari leluhur. Contoh, contoh ya, sampean punya orang tua meninggal. Sampean ke sana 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 sana, tapi orang tua sampean enggak sampean sampean. Ya dah. Itu kan salah tak benar? Tapi sampean mengikuti budaya. Nang wali kono Pak Bis, Pak. Tapi orang tua sampean yang sampean ditinggali tanah sak ceblok, ditinggali wong tua. Dikon nglestarekno. Tapi sampean lali. Terus sampean urip iso gedhe kuwi teko wong tua. Kena apa sampean rono-rono? Nah, ini kehidupannya. Menerimalah di rumah sendiri. Doalah di tempatmu sendiri. Tanah bumi ini Allah yang punya. Di mana-mana sama. Asal kamu bisa menyesuaikan diri, bisa menyatu dengan alam yang sampean panggoni. Alam lagi. Ya. Jadi sampean bisa menyatukan alam dengan diri sampean sendiri. Sampean nduk nganggo kebonan ini bisa mencari sandang pangan. Dulur, contoh saya ini lah. Dulur tuh itu tonggo gak duwe tapi iso mangan terus. Ini sendirian ya, Mbah, ya? Iya, sendirian. Di lokasi ini. Enggak. Hanya sama anak cucu aja. Iya, anak cucu saya yang bantu kan karena saya sakit. Nah, itu loh. Ini bukti. Terus dari mana? Saya kerja ini saya sudah tua. Saya sudah tua. Saya sudah tua itu dihukum sama, kalau sama nggak percaya, dihukum sama Tuhan. Kok bisa, Mbah? Loh, bisa. Contoh, utang banknya di pemerintahan kan gak oleh untuk ada batasnya. Tak nggak boleh dah. Itu peraturan. Iya, itu peraturan. Lah, kehidupan di lokasi ini, wong ngongkon kerja tidak mau sudah. Siapa yang mau ngongkon kerja, buruh kerja? Kan tidak mau. Tersiksa kan. Ya. Ada orang itu kehidupan itu gini loh, Mas. Muda, mumpung masih muda. Kayak sampean ini masih muda. Mumpung masih muda itu harus tahu. Mumpung masih muda. Kalau sudah tua, ya seperti saya, dihukum. Sembarangan mangan lho, Mas, gak ono untune, nek ono tahune iku gak kene. Gak iso gak kene. Iku kan dihukum. Mangan wis gak iso rasane enak gak ono. Jadi kamu sudah harus sadar, besok aku iso tua. Aku besok iso nyambut gawe. Terus apa sing tak gawe sangu tuwek besok? Ya. Ya nek aku duwe warisan ya nek dikeki wong tua. Lah, wong tua iku wong ngene. Wong tua sebagai jadi anak itu harus mengetahui, harus percaya diri. Aku wis matur nuwun karo wong tuaku, aku iki wis digedhekno. Wong tuaku ana karene donya iku dadi pangan sik. Dene aku sakaren-karene nek ana karene, gak ana karene aku golek dhewe. Mergo aku wis iso urip dhewe. Biyen aku cilik diuripi wong tua. Bareng aku wis gedhe iso urip dhewe, aku iso urip dhewe. Itu harus percaya diri. Harus percaya diri, pangandalku kang bisa mitulungi awakku. Tapi nek sampean minder, yang selalu pandangan sampean niku sampean pandang nunggu harta benda tok. Sampean niku bisa, oh, dulurku nakal, warisane mak dientekno. Ada gitu nanti, makanya saudara bisa jadi orang lain, ya, terus orang lain bisa menjadi saudara. Jadi bisa gini loh, intinya itu bisa memanfaatkan alam. Di mana bumi kamu pijak, disitulah kamu harus menjunjung, menjunjung atau meresapi ya, atau percaya diri kalau sampean urip nduk ini aku kudu. Lah, itu ada doa. Doa dan harta benda itu harus gandeng. Punya harta tok, tapi ndak ada doa itu doa mubadir dunyane. Mubadir. Duwe doa tok kan duwe donya itu wis gopel, Mas. Hati kudu gandeng. Doa dan harta benda dunya kudu gandeng. Berarti gini, Mas. Tadi kan bilang di mana kamu berpijak di situ harus menjunjung ya. Ya, menjunjung itu Alam, menyesuaikan. Menyesuaikan. Nah, sekarang ini kan ada Bencana yang terjadi di mana-mana, baik itu gunung meletus, banjir bandang, itu ulah manusia atau tidak meresapi hal itu tadi yang jenengan sampaikan itu? Ini namanya di Al-Quran itu ada bil goib. Semua itu ada goib. Nah, makanya alam itu ada goibnya sendiri, ada yang menunggu. Ini contoh ya, contoh kecil aja ya. Kalau orang jatuh di jeding atau di kamar mandi, mandi. Mati iya, urip angel. Kok bisa ya Kok itu, Mbah? bisa? Saya pernah dengar itu. Loh, kok gak pernah dengar? Siapa saja, orang waras wiris jatuh di kamar mandi, stroke mati. Kenapa? Kenapa, Mbah? Berarti ada yang menunggu. Jadi, namanya Nyai Bodoh Kaki Bodoh. Nah, kepingin selamat sampai akhir hayat, ada lakunya. Gampang ya, tapi angel. Gampang tapi angel. Kondisinya gak tiba jeding. Dilindungi karo sing jaga. Kon gelem nglakoni. Ya. Apa lakune? Nek magrib jedingmu ono. Pamari ceduk maneh gak apa-apa, jam 6 iku dibeki. Kon gak iso dibekuk jeding. Lah, mbok sampe meleoto gak iso dibekuk jeding. Tapi kuat ta kon? Iku gak sedina rong dina. Lah, belum tentu. Terus menerus ya, bahasanya Ya, tiap sekarang itu hari. Konsisten. Tiap hari ya, disiplin. Disiplin, Ya. ya. Jadi kalau zaman mempercayai, ngandel aku nek nggo jeding ku ono sing buktine ono kok. Wong tiba ono jeding ya. Sama dengan alam. Alam ini sampai jika ini, sampean percaya dengan alam ini bahwa di sini ada yang menunggu. Kalau orang Jawa itu ada namanya Banten atau Cok Bakal. Apa kok jaran Cok Bakal? Cikal bakal, awal bakal sing menunggu, sing nunggu kene iki. Hati cikal bakal sing nunggu kene. Iku tingkatnya wis sak meniki, Mas, nek Cok Bakal. Regane murah, 10.000 ya. Tapi nek menginjak nang nggone sajen iku melalui desa. Nah, idanya kaki idanya. Ya, itu ada apa, ada tahap-tahapnya. Tapi kalau orang itu percaya, kalau tidak percaya itu silakan. Hak asasi. Jadi saya tidak mau harus enggak. Berarti mengabaikan leluhur ya, Mbah? Iya, itu gini loh. Sampean mancing nggo endi? Nggone Jawa, Pulau Jawa to. Lah, Pulau Jawa kan apa yang disebut Pulau Jawa? Pulau Jawata, Pulau Dewa. Bukti ini gunung-gunung Dewa tok. Bromo, Arjuna, nggih. Semeru. Meru. Mameru. Iku dewa-dewa tok. Berarti Pulau Jawa Pulau Dewa. Itu zaman kedewataan, Mas. Dulu itu tidak ada nabi, Mas. Zamannya zaman dewa, kedewataan. Diganti kenabian itu kan zaman Raden Patah. Itu ganti zaman kenabian, di zaman nabi. Dulu tidak ada, tidak dewa. Terus apa kok? Ya, sebelum ada agama ya ada. Jenenge kapitayan. Ada gerumbul-gerumbul, digul, disembah, sembarang kali disembah, golek apa? Golek Gusti Allah. Semakin lama dipecah belah dari Hindu, Buddha. Lah, niku napa maksudnya agama niku? Dipercayai dinggekno omah. Gusti Allah iki dinggekno omah. Jadi saiki sampeyan Islam to. Gusti Allah niku ten pundi? Di guru masjid itu tulisane napa? Allah. Lah, nggih gini iku omahe. Sampeyan ada gabah ya gak oleh. Jadi Allah sudah dikasih rumah. Masih wong Hindu ya dikasih rumah, Kristen ya dikasih rumah. Hatiku rumah Tuhan. Hati, jangan kemana-mana. Kamu sendiri yang bikin itu. Kan bikin masjid kan orang kok belara. Ya, mana keyakinanmu? Nggak, gitu loh. Aku bicara juga no mama dewe kok ngobrol. Nah, terus kayak kalau gini, kok orang sing sembah. Kalau orang sholat sembah itu nggak apa-apa kemana-mana. Tapi kalau menyembah ini, Dan menyembah, ini bukan menyembah, suku. Doa minta direstui dengan leluhur. Bukan Allah tuh, Allah ini wong gak oleh musyrik apa ya. Itu kalau disatukan apa kok musyrik itu? Ya kaspe tempelan iki lho. Situk kaspe tahun, situk kaspe biasa. Iku jenenge wong musyrik. Iya, tapi ditempel ya. Nggih. Iya, iku kasih musyrik iku. Ya, tapi jangan dibesar-besarkan, Mas. Yang paling dibesar-besarkan itu adalah tanggung jawabmu hidup. Kehidupanmu tanggung jawaban dewe. Dewe. Sampean duwe anak rabi. Wong rono bondo iku tanggung jawaban aja sampai kekurangan sandang karo pangan. Nek sampean sampai kurangan teko sandang pangan, lah hancur berantakan. Aduh, kok merono sampean ku sowo iku hak asasine wong niku tiyang nggadah donya niku pun enten wadahe. Pun enten wadahe dhewe, mun diiri. Buktine enten lho wong sugih niku. Nek sugih ana wadahe, duwe wadah. Wong sugih niku medhit. Meleki. Nek mboten meleki berarti mboten sugih. Wong sugih ku meleki. Mergo niku wadahe donya. Gemi titi hati-hati meleki. Konsepnya pun Lho ngoten. Nggih. Mangane ana wong meleki berarti sugih. Iki tak kei contoh, Mas ya. Contoh ae ngene. Nggih. Aja ngelokno ya aja iku. Tapi tak kei contoh. Sampeyan nggak ada perusahaan kayu. Kayu sakmene sama tak jaluk gak oleh. Bu gawe sikile deklik iku. Tapi nek aku, kayu sakmene gak ada tunggale. Peken. Itu beda. Lah bedane kehidupan. Nek wong sugih iku gak tahu salah. Tidak pernah salah. Lah nek wong gak duwe, ora tahu bener. Ngomong Salah terus. Ngomong untuk muru ya dikaitkan sama harta benda. Lah kon pecusa lak sugih. Salah kau benci. Eh, Artinya kebenaran ini tergantung harta benda. Wes saniki ngeten mawon niku. Niki kurang cara niki kurang paham ini, Mas. Saat ini namanya Bank BRI, Bank Rakyat Indonesia, gitu. Mestinya rakyat Indonesia oleh kabeh. Tapi ini sampean ganti badonya. Ganti sertifikat, ganti apa kan oleh utang. Tergantung. Tak jenenge tok to, Bank BRI. Tapi kenyataannya Tidak membantu rakyat. Iya. Iku kehidupan, Mas. Jadi harus sadar. Hanya untuk rakyat yang punya utang dan punya aset. Wong sugih gak tahu salah, wong gak duwe gak tahu bener. Ada lagi buktinya. Nek wong sugih iku omahe gak tahu dibuka. Lah nek wong gak duwe, subuh dibuka. Kerasake gak ono e. Sopo sing Sopo kate sing- njupuk? Nggih. Nah, iku bukti. Omah dipager wesi. Ngono ana wong dayangun diwarah gak ono iku akeh. Mboten enten tiyang medhar padahal kok gak turu. Pripun? Itu bukti. Bicara bukti ku waduh. Banyak. Nah, itu. Jadi kalau sampean kepingin kehidupan itu, ya nerima wae, Mas. Lah carane ono lakune wis ngene ae lho wis tak jamin sampean. Sampean nyambut gawe. Aja metu wae, aja metu nek sore. Aja metu ae, mari mangan terus turu. Aja wong liya sing bojo sampean lho ngelem. Biasa metu-metu saya gak metu rek. Saya gak metu. Iku mbok satu keluarga. Ya terus sampean yo menghindari karo pengeluaran. Selapan dino iku lho sampean wis duwe. Celengan. Nek sampean nrimo tapi ini lho, itu kan hak asasi. Nek sampean masih mengandalkan nafsu sampean, mengandalkan budaya sampean. Budaya itu budaya daerah, budaya lingkungan, budaya. Nanti budaya ini kok ada lingkungan, ada daerah. Masih budaya ini wong kene ku nek sore ku nang ngene alun-alun ngono rek. Duit pas-pasan koyo nek tuku bensin budal. Lha wis pas-pasan jadi kayak budal. Iya. Kan salah sapa? Salah iki berarti pangandelku kang bisa mitulungi awakku. Lah, nek sampean wis gak duwe duit, duit kan duwe, sampean wis sudah kehilangan jati diri. Sampean nek dadi wong ternoda, terlilit utang, sampean utang rono gak oleh, rene gak oleh. Mergo apa? Dibaca. Mau utang wae dunyane kena utang kurang. Hati-hati kok nek diutangi wong. Hati-hati, tonggo teparo ngomong wis. Bola dari dawa-dawa wong wong. Perlu dijaga. Perlu dijaga. Takutlah dengan dirimu sendiri. Ya. Sekolah ini dibadai. Sama ini aku kan tak takuti. Blas. Siji sing tak takuti. Sing tak wedeni itu tok. Badhe napa? Sama nyampe Gusti Allah gak wani. Terus apa gak wani karo Gusti Allah? Saya tidak takut sama Gusti Allah. Tapi sayang. Lain loh ya. Takut sama sayang itu lain loh ya. Saya tidak takut. Saya sayang. Artinya Gusti Allah itu tak sayang. Alhamdulillah rek Gusti Allah. Lah, kon takut. Nono Gusti Allah kan mlayu ndelik nang dremet. Kan lain. Bicara takut sama bicara sayang. Hati-hati. Nggih. Jenengan niki untuk ngapunten, keyakinan ini pripun? Dari diri saya sendiri, rasa. Sudah saya kasih tahu. Nggih, di belakang layar tadi kan. Diwalik, Mas. Ini loh, Mas. Diwalik, aku walian. Mangkane, Mas, nek wong Jawa, wong Indonesia lah, katakan wong Indonesia. Lebokno. Ini bukti, bicara bukti banget. Indonesia iku mah nek diwalik kalah. Sampeyan tuh jajak pendapat. Tak diwalik kalah napa menang? Kalah. Kalah. Wong Jawa niku kalah diwalik. Kalah diwalik. Niku pengapesane apa? Tapi sing diwedeni niku barang sing gak ketok. Hati-hati sampai sing barang sing gak kena diwasno moto. Wong sugih hati-hati, wong gak duwe hati-hati. Ono soalnya. Ngaten lho, Mas. Itu memahami ku Mas, sulit, Mas. Apa nih sampean ngandel karo awak sampean, aja ngandel wong. Aja ngandel wong blas. Kalau sampean tak omongin aja ngandel. Ngandeli kok awak sampean dhewe, rasa sampean dhewe. Makanya aku ngomong niku pun ngomong sing gak cocok ya sing. Sing cocok ya nek lepone lepone, kalau lepone kamu. Saya tidak pernah punya murid. Ibu saya bukan peguru. Terus Mbah bisa menyembuhkan penyakit mboten? Mboten. Ini nah, resepnya ada. Orang kalau tidak ke sini apa tidak kesasaran penyakit itu dari dirimu sendiri. Penyakit penyakit itu dari dirimu sendiri. Contoh zaman corona apa itu? Jare COVID ini jare lak nular toh. Nular. Saya yakin anak gue kena corona, tak pangku tok satu minggu. Tak pangku. Malah ngedusi. Mudine ku digigas digigini. Tak dus, tak gawe adus. Banyu. Tak gawe adus gludeg akeh wong ro. Anak jenengan. Nggih, sing pertama. Lho, aku lho percaya. Mati ku urusane Gusti Allah, tapi nek urip iku urusane sing urip. Kamu ngomong wau, ilmu gawe sangune urip. Mati kok diwedeni. Wong penyakit kok diwedeni itu awakmu dhewe. Contoh, sama ini moto ya, dari mata. Mata itu penyakit itu dua yang fatal. Mata dan kaki. Sama nek penyakit mata picek matanya, Pak, wis fatal di dunia. Sampai lumpuh, kayak melakukan fatal. Loro, mata dan kaki. Dan menghindari ku apa? Ini loh, menghindari penyakit e. Motomu iku gawe ning wasno bareng sing kon senengi tok. Sing gak seneng ya aja diwasno, kok matamu bidek. Kon nek sing gak seneng kon wasi, motomu kero dadi terakum. Ayo saiki nyundut-nyundut mbek bola mbek aku. Ayo ambek aku, sepedane bengi gak lampu, ayo. Lah, kupingmu ya ngono, gawe ngrungokno bareng sing kon senengi tok. Cangkemmu ya gawe mangan sing kon senengi. Irungmu gawe gondo sing kon senengi. Ati sing disenengi tok, sing gak seneng buaken. Gak ono penyakit, Mas. Sampai tuwek ngene masuk angin karo. Lah iku masuk angin iku ya apa karo. Nah, terus bukti malih, sampean takoni lurah, sampean takoni rumah sakit. Saya pernah ke rumah sakit nggak bayar? Nggak pernah. Pernah saya rumah sakit nganggo surat? Nggak pernah. Bayar, Mas. Soal aku percaya diri. Zaman ya, zaman Pak Harto, zaman sapa ben nang rumah sakit bar dhewe. Gak ono bantuan. Sekolah anakku sekolah uang gedung ono, gak ono bantuan dari pemerintah. Aku ya iso. Ah, saiki ae zaman. Nah, masih corona nggih ngoten. Apa kok pemerintah iku? Lah biyen ya ono musibah ini ki ono. Musibah corona iku ono biyen. Wong isuk loro sore mati kok ono. Tapi saiki dicakup pemerintah, politik maneh. Dihaki karo pemerintah, uang negara ora. Timbulnya banyak yang korupsi. Kan dari orang-orang pinter iku. Negara itu harus tahu rakyatnya gini. Rakyat itu butuh apa? Yang membuat peraturan kan pemerintah sendiri. Ya. Atas namanya rakyat. Bukti nih. Itu ya ada berapa triliun jadi namanya rakyat. Hati rakyat digawe ancang ngisi gitu, Mas. Buat tumbal. Temen. Rakyat itu digawe ngisi. Nah, terus presiden mana yang pemberani seperti Pak Prabowo? Itu sudah saya gambarkan dulu ada kan. Besok ini nggak ada. Tapi Prabowo itu ya manusia loh ya. Ya manusia, jadi nggak 100%. Tapi cuman nyalinya gempur total. Hai. Tapi begini, wong cilik akeh jambajian. Ada uang korupsi yang ya, di zaman zaman KPK sopo ae. Uang tumpukan yang di luar KPK itu banyak. Yang tidak mau diketahui ya banyak, timbunan banyak. Itu yang dipamerkan aja ya. Yang timbunan itu banyak. Dijogo. Di luar sitaan ini ya, banyak sekali. Apa? Namanya tetep nang rakyat cilik mana. Makanya aku ini lipat-lipat itu mau aku. Kalau urusan pemerintah masalah kayak gini-gini gitu. Akhirnya aku kena dhewe. Soalnya aku gak atas nama ya. Nggih. Iya. Ganjane ngising. Mbek wong gede-gede. Otomatis DPR. Matane picek DPR. Ayo ngomong. Tapi era Prabowo lain tuh, Mas. Era Prabowo lain. Pecat-pecat teman. Saya juga bicara tadi ya, tapi Prabowo ya manusia ya. Tapi peraturan ini ketat. Nah, kembali lagi dengan sejarah. Apa oh sejarah Majapahit, sejarah ini? Majapahit itu didirikan oleh Madura. Namanya Arya Wiraraja. Buktinya ada. Makanya Madura itu berjiwa pemimpin, pemberani, ya pemberani, cerdas. Buktinya ada yang jadi momoknya pemerintah, Mahfud MD. Hah? Ya, itu momoknya pemerintah, Mahfud MD. Itu dari sejarah baca sejarah. Makanya Mahfud MD, Mahfud MD masih ada keturunan dari Majapahit. Tapi belum tentu tapi kan sudah menjadi orang. Nggih. Tapi ada. Nah, tadi di belakang layar kan bilang bahwa di dalam diri manusia itu seperti layaknya dewa ya. Kanan dan kiri tadi. Ini Gimana itu, Mbak? Itu pemahaman. Pemahaman itu bukan semua manusia. Dan itu dari pendidikan. Ada juga unsur dari pendidikan. Kalau sama dari pendidikan agama Hindu, agama Kristen, agama Islam itu lain. Nek agama Buddha. Buddha itu cara-caranya yang lain. Buddha itu tidak boleh kalau udah menjadi orang tua itu terus ditaruh di panti jompo tuh. Harus dirawat seperti kamu masih kecil. Itu Buddha. Tidak boleh dipakai pakai kali jompo, nggak boleh dirawat. Mereka semenjak kecil kamu kok ngengek nggone dodone wong tuane ya seperti itu. Itu jenis dharma bakti. Ora dharmane tok, baktine ngono. Ngandani dharma bakti. Lah, nek Kristen welas asih. Lah, nek wong Islam Adam dan Hawa. Oke, ini Adam dan Hawa. Terus apa sih, Mas? Hindu. Apa sing diandalno wong Islam? Nggih, apa, Mbah? Amal jariah. Hati niku ngangkat dulu organisasi, Mas, iku gak kena diomongno lantur-lantur. Sing diomongno lantur-lantur yo sampean urip iku rumangsa sampean niku penak apa. Piye iku tok. Hati kehidupan sampean dhewe. Terus masalah nyambut gawe, emang nanti kan nyambut gawe. Dan nyambut gawe gak asas saisane dhewe-dhewe. Tapi harus dipercayai. Pangandelku kang bisa mitulungi. Tapi nek sampean tidak bisa membuktikan sampean menjadi ini ya, ya percuma sampean. Manusia itu ada cocok. Cocoknya nyambut gawe apa? Semua orang itu bisa bekerja, tapi cocoknya sih nggak pasti. Ini bicara cocok. Orangnya dilahirkan kan nggak sama. Ada sama, ada wetone iki kan ya. Itu sudah dinas sama sing kuasa. Namanya hari kejayaan. Makanya Mojopahit ilmu ini kecil Majapahit, tapi Joyo Kawijaya ini menang. Joyo Kawijaya ini menang, main Cino, Wisnu Kertajaya Wardana ya Raden Wijaya. Ilmu ini mek kalah karo Kediri, makanya lapangan terbang dari Kediri. Kono duwe empu bajil kok. Aduh. Masalah Joyo Kawijaya nih, Singosari Tumbang. Yo, hati kehidupan ya seperti itu. Hati zaman keyakinan zaman gue apa? Hati zaman aku nyambut gawe youtuber. Tapi ini zaman tidak ada buktinya. Tuku apa-apa sik gak iso, ngene gak iso. Lah terus apa, Pak? Ya, kok ngene, aku nyambut gawe kok entek. Tak rewang gak tau mulih, tak rewang. Tapi nyambut gawe selalu gak cukup, Pak. Makanya sebelum kerja itu harus dicocokkan dulu, aku kerja apa. Kok gak kerja, nek kabeh wong iso kerja. Ada cocoknya. Nah, tapi itu digoleki teko weton. Makanya tiyang mriki niku nek mboten wetone mboten saged. Jangankan di sini, Papua, Sentani, Jayapura. Saya suruh kembali. Lebih baik uangnya dibelikan beras untuk anak-anaknya daripada zaman mubadir tanpa guna ini. Kenjenengan itu jauh-jauh dari sana. Tak kon balik. Ya, itulah namanya kehidupan. Bisa nggak sampean ngelakoni sing ngono? Nggih. Jarang mengembalikan orang aduh cukup gini. Nah, daripada mubadir. Nggih, Lah, umpama aku gelem, oh nggih, ngono. Akhirnya bohong. Saya ini sudah tua. Kalau saya bohong ya dikeroyok wong alun itu. Iya, itu perawan. Nggih. Ya dari polisi-polisi ini, wah, dikecek aku. Nah, itu, tapi kalau yang mau, itu tidak semuanya orang percaya. Jadi pengetahuan orang itu tidak sama, itu harus dihormati. Silakan. Yang penting kamu merasa enggak. Kalau kamu merasa dirugikan ya sinilah. Mbah, ini yang terakhir mungkin pertanyaannya. Ada nggak, Mbah, ilmu Jawa jenengan lakukan tiap hari, maksudnya yang diamalkan begitu loh. Kayak misal nih, Mbah, Doa. Kan ada, iya, tapi Mengamalkan. Jawa. Heeh. Jawa. Kayak kan aksara Jawa dibalik kayak gitu. Oh, itu kan pengertiannya ya, dan itu kan ini ada itu melihat orangnya dan melihat zaman. Kalau sekarang ini kan tulisan tulisan yang namanya tulisan Jawa kan nggak ada, nggak ada. Yang bisa mengetahui itu orang yang pendidikannya budi pekerti. Ana cara kedadosan kala padha jaya monggo bodho nek diwalik ana ngata Boromo Dalapa niku bisa dibuat nolak santet jarene. Tapi lek jare dah. Sampeyan durung tau ngakali dah. Iya, Pak. Jare. Lah iku tembung jare. Lah sampean percaya nek sampean lakoni. Wong jare kok dipercaya. Lah. Iya. Jare kok jadi percaya. Ya. Ya percaya nek wis mbok lakoni. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Lah karepmu lho apa mrene iku? Kula mriki wau tujuan sampean teko mau. Kula mriki wau badhe ngomong-ngomong kali sampean. Kula nggih dipahami memahami kali sampean ngenten ngeten ngeten iki terus pesugihan dan nggih dipahami dhisik. Ampun kesusu-susu. Iya. Enten malih ngeten iki, kula mbenjing dina Sabtu niki mboten gadah dhuwit 50, Mbah. Kula ditagih mbon urusan sampean. Kok sampean tau ndok aku. Wong aku duit 50 gak duwe kok. Iya. Ya, itu. Sampeyan nek purun mrene purun mboten purun. Mboten napa-napa. Ate nglakoni dhisik. Ya iku malah wis cara sampean ae saiki di hadapan mata saya sendiri. Sampeyan nek gelem nglakoni. Aja metu ngene lho wis. Aja metu-metu lah wis lakono, lakono kan lakoni. Satu bulan. Enggak sampean duwe celengan. Iya. Itu bukti. Hati salah sawijine sapa bisa nglakoni nggih niku intine. Ate dipahami lah ngono cara ngoten. Mboten kok anggere iso muni tok. Nawaitu muni nawaitu tok. Niate gak ono. Gini niku. Ngoten iki kebanyakan niku orang melihat casing. Casing. 90% casing. Tapi harus sadar ya, sadar itu penting. Itu hak asasi. Wong kono kaose kata gati ngenakno wong. Ada yang gitu toh? Nggih. Itu terserah Anda. Terserah Anda. Kan mencurigai namanya. Terserah itu kayak kamu rumuri, rumuri. Wah, aku gak tahu. Apa? Kayak bukti aku gak tahu utang kono. Nggih. Lah ngoten ta, buktine aku gak tahu utang. Lah wong isan iki wong di utang. Iya. Ngoten. Ini tadi bicara ngeten iki. Nggih. Sinten mawon kula pesan dari generasi penerus kita ini kalau mau memahami dan mau melakukan. Tapi harus sedikit demi sedikit akhirnya menjadi bukit. Jangan besar-besar dulu, tanam dulu, kecil belum tentu hidup. Kadang-kadang nandur rumah teh, dihidupi dulu, dirawat dulu, namanya diruat. Kalau sudah benar-benar dipastikan itu hidup, tinggal mupuk. Ati ler mas tek urip ta mati weh. Tandur aku iki harus menanam dulu. Lah sampean kan duwe tanduran apa-apa terus njaluk ngundul. Njaluk urip enak, tanduran sampe napa? Eh? Nggih. Nah, menanam dulu. Sampean kepengin denakno Gusti Allah ya tanaman nang Gusti Allah dienakno sik. Sampean kok dienakno. Dadi dienakno dhisik Gusti Allah. Nggih. Contohnya sampean golek utangan nang wong tuwa. Wong tuwa kuwi doyane apa rek? Misalnya doyanane gedang. Ya sampean olehno gedang dhisik kan. Mosok cukup-cukup eh ngono. Ya sih tadi ya. Lah harus dikait-kaitkan sama dari selera senengane opo. Ngoten lho, Mas. Nggih, Mbah. Matur sembah nuwun, Mbah nggih. Nggih. Wekdale pun sangat penting dan sudah cukup ya. Menginspirasi. Menginspirasi kita untuk lebih belajar begitu, Mbah. Nggih. Matur Itu sembah khusus nuwun. untuk generasi penerus kita itu. Saya senang kalau ada yang bisa loh Mas, bisa melakukan. Tapi tidak ada unsur paksaan harus ikut, tidak ada. Nggih. Nggih, pangestune Mbah, mugi-mugi saged nglampahi. Sing jenengan wejangaken kala wau. Nggih. Nggih, mungkin niku, Mbah, matur sembah nuwun sanget wedale. Mugi-mugi paringi sehat terus, Mbah. Nggih. Nggih, panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu ing pambudi.